Pak. Ya. Enak kopi. Enten. Pesenan apa kue kopi pahit rasa gula. Wong kok aneh-aneh jaluk kopi pahit kok rasa gula. Ngomong meneng iki. Ki Mas, kopi ne sedhi Mas. Oh ya, Mbak. Sebut. Jak kopi ne jak. Sip. Suwe, Mbak. Oke, okay, oke. Aduh. Aduh, kok pahit. Tapi rapopo lah koyo ni bakule rada manis kayak. Ya aja murah ya. Barang di bocah cocok ya aku matane duduk iki masalahe. Bocah cara tak tekonane. Mbak. Mas. Rene. Enak opo? Kopi ini kok pahit to kimu? Masa to? Lah sampean kok yo aneh-aneh. Wong njaluk kopi pahit kok njaluk rasa sing manis. Lek pengen manis kuwi yo nyawang aku wae iki lho Mas lho. Tenang piye iki? Oleh kurang nyawang iki. Ya oleh lah wong yo ana sing duwe. Sampe statuse apa sih lho? Aku ya janda to. Wah, cekel cacat temen iki. Padha-padha. Sampe bedol. Amene lho apa ora yo Pak Ira pindah iki yo. Kira-kira wah oleh matro. Wis kok gampang, kok tak anu dhisik. Sampe turu-turu cocok ya. Ya sing kok sampean ngedoli kok dhisik aku tak nikmati kopine lho kok rasane manis. Woi manis kaya baku kowe, Mas. Aku rondone rada meneng ya kan. Kowe piye iki ora meneng iki oleh ora lek ora pindah. Jane aku wis kaya nesel karo rondone mau. Dalam boleh anu tak tekon meneng lah. Jajal ya kutunya oleh lah pakai rapi mau seorang melakar rumput lah ini mana oleh orang kira orang ya lah pak ini oleh kan rondo yang mau kaya ini ya masuk lah mau cocok jadinya aku kalau rondo yang mau dulu malam ini kau beli ya nak apa ya oh tak ngerti sih halo Pedro neng itu pak kok orang balik-balik ini aku cek anu ki, jek nyamuk warunge mbok rondo iki. Lah nek apa to, Dok? Ki ngopo nang kono, Pak? Alah. Ya wis, aku tak nyusul rene nakno ya. Ndak kurang ajak. Wis tuwek barang kok yo ngene warunge mbok rondo. Oh, lah tak susul. Ngopo nek aku suli? Wis sampean lho, lunga ora bali-bali, betah ya tamu. Lah napa apa to? Rene. Heeh. Bapak arep senenge ndak tak goleki. Ya, kowe cah nom ae Pak. Ini umur, Pak. Lah kok ora oleh seneng pe tuwa. Oh, pin dadi anake sing seneng-seneng. Lah, ya wong tuwa ya perlu seneng lho, Nel, ora entah nom tok. Ya ngono. Ya mesti lah. Lan di borong ndak. Enak ae. Rondone cek empu gak mau ngodok wetang bawa piye gak mau ni. Kowe misalnya tak kul kene, mama neh dun bra. Alah apa, mbok nyebut terus terus apa cek kuat. Leh, bapakmu lu lagi dun dok ya, cek lu dun dia. Enak kurang kuat ni. Kuat kuat lagi. Bapak ni, saya ni ser. Nanti kan begini begini kuat. Misalnya sampai anda senang, kapan dia ni gampang kayak rondo kayak kita kira ini kok rondo diam kalau sampai anu ya mbok pakmu lo dah lo lek masalah dulu lek kecil oh iya kok salah lek itu sama atau kurang ya ya ndelok mbok rondone kepiye oh ngono ya aja tuku kucing dan karo lel kok jangan-jangan ora gemati karo kowe ya lan aku kuwi kok saya mer bapak karo aku ora ya kasus mulane ku jajal temono kok kepiye aku bapak dari orang Jawa ni kok jaga sarwangan kok lagi cari cocok belum ya gitu apa sih dukung ya oke wes oke
Yang penting aku jual duit sih lho pak. Rego apa? Aku dolan, aku dolan karo bedo karo bedo kasah kuwi. Ora apa-apa, sing penting kowe ndukung bapak engko sing penting kan ya. Aku kuwi tak he duwe. Engko tolong dikayu karo ngono kuwi ya. Yang penting jatah uang sakuku naik lho. Ora apa-apa, yo iki kabeh iki kowe iki. Wes, welah peh iki wis ora usah ditung-itung. Yo lah Pak, kok yo cukup iki arep tanggung nguyur karo kanca-kanca. Kok ngelek aku nang dipodhe nyang omah. Iya. Oke, ayo hati-hati ya. Waalaikumsalam. Bye-bye. Yuk. Mana ini ngejak belayang ini. Ya ini ngejak belayang. Assalamualaikum. Nel. Mana? Nel. Andi mana lagi lah. Mana lagi. Gak dulan tapi malah kosong ngomongnya. Telepon isi lah. Malah diangkat sih san. Tak tunggu nanti gini sih ya. Kowe iki kan ditonel. Ditunggu-tunggu ket mau kok. Aku lu suwi nang genmu. Aku bar disebut Bapak Yusuf. Aku ngelak lu, Nel. Oh, kok sik tak buat lewat kono ya. Oh iya, ya wis. Ndang tonel, tak ngelak aku. Ndang Nel. Ya, yes, biasa asing sing penting bisa nyukran. Bapak mulai ditonel langsung sini menel. Hah? Gantung bapak menel. Kowe iki lho. Waro. Walah krungu ku gantung kok badan kok ora kentong. Seneng men kancane iki. Wah, aku gak gantung. Oh, sapa sing kok. Ngopo kok tak delok kok auramu kaya wong sedih iki. Aku coba sedih ya. Hmm, piye? Sebelum dia aku ini patah hati loh tuh. Lah emang kowe wis pacaran? Emang ta entuk pacaran, patah hati dhisik baru pacaran. Lah lha aku yo pekok to Nel Nel. Wong sing jenenge darane patah hati kuwi pacaran putus patah hati. Duwe pacar ora patah hati. Yo iki versiku kok. Lah ngopo kowe iki? Aku yo seneng lho karo cowok kono kae. Sing ndi? Cowok kono kae. Alah sing bocah nyukuris kaya anu kuwi ta? Wis menyak men to ngomong karo kowe. Jungkuku. Lah bocah yang ngene mbok senengi Nel Nel iki mbok delok sekapane. Oh, kacake malah dhek mbok seneng karo aku mbok ora iki. Lah mulane wong iki ngene lho Nel. Nggih. Ya lah arep milih-milih cowok iki ya milih sing kaya Bambang iki lho Nel. Aduh. Mbok seni muka kowe. Ya lah iki wis ngene saiki yuk nemoni Tomin. Ayo. Iki adil nyate ngono wis ora usah patah hati cowok ora duwe patah hati. Wis kita. Ya. Ayo Nel, Pak Sore Nel. Sik ton, Pak Sore lawan. Ini bapakku ya betah kok. Komen iki artinya apa ya? Sor jambu bae ya api lho jane. Rondone kaya ngene. Masuk. Ih. Apa kuwi mburine iki? Bocone. Nang iki bolo-bolo iki mau. Bareng njak kumpul nang sor. Wah, kok rene ya. Lah, ngirup seru harusnya lah. Karena bel-bel paijo. Yuh, kok jeneng gini loh. Jangan-jangan gini. Jalan bel paijo lah. Ini ngopo, Tomin ngebel-ngebel. Kalau cewek ewa. Halo. Kue nanti, Jo? Biasa, neng pinggir sawah lah. Wakmu nanti.
biru sawah ini apa? Diam ya biru sawah ini sawah yang apa ya? Indang-indang sawah sawah tanggung itu ya? Sawah yang baik Mbah Sopo Mbah Tukeng Mbah Museng anu kaya toh? Yang baku ini pincang kaya? Iya lain apa toh ngebal-ngebal ya kalau cewek iya ya itu mau anu loh cok aku ini dibel manner karena bedun tapi ya? Ya, cari ini ngejak kumpul gitu kok dia ya urung jedul gitu larnya yang dikumpulnya cari? Ya kumpulnya ya pokoknya nongkrong-nongkrong lah yang gue sing tempat nyaman gitu. Oh ya, yes, kan mau merini aja campur rawa itu ini itu gue lah ya? Tome narupa ijo ya par pedan opo to nang sor kayu ae. Nyapo jawane kae. Iki jawane ladangmu, Jo. Hah? Ladangmu piye? Ala ya, meh bakar iki. Wis, kokmu wis tuwa lho. Wis. Ya kok apa to, Min? Bor. Ya bor paijo, bor. Kok ket kono, paijo sapa? Paijo. Tak telepon kono lho anak wong loro. Lah wis paijo nang kono nelpon paijo iki to. Anang to dhewe tak telepon kok. Lah kuwi lho aku ketkono mok ngasi mulut kecol iki mau. Lah, langsung wae, Jo. Lah ngono nek sanjinge ora ket mau le ngomong. Wong ketitupan kayu gedhe ra kuwi. Lah iki bodoke danan mung wedok to iki mau. Wis to. Yo, apa? Yo, lah aku yo kuwi nelpon paijo kuwi jarene jeneng ladang. Lah kurang ajar orde nelpon gak nang sanding kok Pak. Nang kalau depuk-depuk wong loro nyapu malah masih mencolot sak ado ya. Ge untung gua ora ngebrelne cewek, ngebrelne cewek no yo dek ngerti wae pangan iki yo. Yo wis piye iki rencanane? Ya rencanane dhewe kan nunggu kancane dhewe lho. Lah ya ene urung teko yo. Si menel karo bedun ki lho, mau wis ngebel aku jarene ngejak kumpul. Kepon jajar dibel nene. Alah kok dek wis ditunggu, tunggu nang kene dhewe lah awake dhewe. Lho anu men lek metu iki kawanane sangkek. Gengsi mbon duwe mbok ora sampeyan nggo sangkek. Lah isine tenan ora iki? Lah ya mesti enak. Ya wis sesuai ora koyo. Lek kowe Jo, tampange kaya ngene iki. Apa-apa ya. Nang gombok. Eh glembu oleh modal. Tampange. Eh. Remutok cewek randul. Las. Lah aku tak modal tampang lho aku nggo ape karo. Tapi tak delok nek kono mau kaya wong bodho mriyang. Cengar, cengir kabeh. Nang kita ngopo bodan. Wis ngono kuwi lah. Anu. Senenge ngisis. Lah kuwi lho nel, bedes-bedes belek nel. Besok kumpul kuwi. Wor, piye? Kancane dhewe swimen yo. Lah mbok. Oh, lah kula teko kuwi. Menel karo. Oh, menel karo bedun. Wah. Panjang umur lagi gerakane podo karo Nel. Sehat. Alhamdulillah. Wis bedun lanate to. Dun. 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 Rencanane piye iki? Manel mbok buncang terus iki nang opo to? Jangan-jangan ada main ya. Lah, ya ora mungkin adewe kekancan kecil kok. Ora lho, sekali-kali gendangan aku. Lah yo. Ya, wis ditinju Manel. Apa wani yo? Yo Manel. Kita ini best friend. Iki ngene. Adewe enak acara kan Manel lah pulang tahun. Oh iya. Kan ramai-ramai nih. Iya. Iki jajal Nel, engko pi acarane Nel, kono Nel. Kanca-kanca. Pokoke tanggal 3 ulang tahunku, engko padha teko ya. Oh iya. Pokoke wangi, ngewangi gawe-gawe dekor apa. Bahas sing arep gawe acara kepiye? Nang jari mboke sik enak ngalune ora, Min. Ya kepiye ngene? Wis selalu. Iki ngene wae ya. Apa nggung rayakne iki bengi iki kancane dhewe Manel arep pulang tahun. Mbok metu yuk. Iya ya. Heeh, oke. Ya, ya wis. Sekali-kali kan. Iya. Gampang duit. Ya kan do usaha dhewe to nalang nek ngono kuwi iki lek duit. Oh, terus ono jari emboke nek. Larang ini apa ngene? Larang ini adewe gawe anu apa? Rombongan kiri ya. Yo. Gengnya ngono ya. Kok anjlok men rombongan kiri. Itu Kiri ora dikere. Pengangguran sukses maksudnya.
Wis ngene yuk. Saiki adewe do balik yuk. Ya wis yo. Iki 200 ya. Engko adewe engko bengi metu ya. Yo yo yo. Ngrayakne. Rayakno ulang tahun ya. Yo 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 wis.